Anu, Ndak. Mama arep lunga. Anu kok sayure kan dipanasi iki gombale dipilih dintasi anu pilih sing garing. Aku tak lunga sik delok ya. Berarti bareng iki ngentas iki manasi sayur. Iya. Yo, Mak, yo. Ayo mampir nggon aku sik. Mampir dolan. Ya. Lah kowe ngapa, Ndak? Jare mau kan manasi sayur. Masalah kelakuanmu. Lah kok manasi sayur ngono kuwi model iki piye karepmu ki? Ya iki mumpung panas dipanasi. Iya, mumpung panas, sayur dipanasi. Masalah lek ku ngaraya wis cilik kok kowe kira mudeng-mudeng apa gak pengok to, Nduk. Lah piye to? Manas iki yo ning kompor ora dipanasne ngono kuwi sayure, dipanasne ngono kuwi carane yo piye doan ki. Terus piye mak ngene iki, Mak? Yo ning kompor lek dicethekne lek dipanasi. Walah. Ora kok jemur ngene iki kaya jemur kopi. Yo iya to. Piye Panasi nang kompor. Ayo. pindah kompor iki dhewe. Wis cilik diwarai kok ora mudeng jane. Jare kon manasi sayur. Bocah. Mbok karo anak kok ribut wae. Mendina ngono kuwi. Alah mbuh lah.